سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa arsyadana minadh dhulumati ilan nuril qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin sadatinal ulama il aizah. Para kiai, ibu nyai, imam masjid, imam mushola, pengasuh majelis taklim, pengurus Nahdlatul Ulama, baik cabang, majelis, wakil cabang, ataupun ranting. Syuriatan, watan, bidiatan, Badan Otonom Muslimat, Fatayat, Ansor, Rijalul Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, para kiai ingkang rawuh, Al-Mukarram, Bapak Kiai Miftahul Jannah, Bapak Kiai Abdul Hakim, Bapak Kiai Muhsin, Bapak Kiai Yusuf Arifin, Bapak Kiai Nasrul Abdul Aziz, Bapak Kiai Mustafa Hairun, Bapak Kiai Haji Zainal Arifin, Bapak Kiai Muhammad Fauzan, Bapak Kiai Haji Muhammad Anrofik MPD, para kiai ingkang boten kula sebat asmanipun boten ngirangi takdim, sedaya mugi-mugi fi sihhatin wa afiatin Allahumma amin. Atallallahu baqaahum tukhron lana wal ummah di ma'izzuhum hafidhahumullah. Para sepuh pini sepuh, tokoh masyarakat, sedaya ingkang tuhu kinobekten, pejabat pemerintah, jajaran Porkom Pimcam Kecamatan Kemiri, Bapak Camat, beliau Bapak Taufik Bagus Tioko. Dereng nyuwun pirsa gelaripun nyuwun pangapunten. Hadir secara pribadi Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili. Tidak lupa yang terhormat Bapak Kepala Desa Sutoragan, Bapak Nurholik Juragan Jagal. Pokoknya urusan wedhus kalau Lurah Sutoragan. Pancen terkenal Pak Camat, Sutoragan itu cikal bakal kuliner sate kambing di Purworejo.
Itu dari Suteragan. Di mana-mana baik di Winong ataupun di titik-titik satene Suteragan. Termasuk nang transit ya Suteragan. Sate kambing khas. Kalau nek lewat niku mampir kadang tenggene Pak Mustafa, kadang tenggene Pak Keri nika. Suwe-suwe sate blenger, tukune ndas wedhus. Iku menu terbaru, jadi dicocol sambel. Niku enak, Bu. Enak niku, mung ora ana nang transit niku. Sedaya jajaran pemerintahan Desa Setoragan, Pak Carik, Pak RT, Pak RW, Pak Kaum, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak Hansip, BPD, tidak lupa keluarga besar Bani Kiai Haji Hasan Husen dan Mbah Glondong Dipo Diwiryo. Zuriyah ingkang rawuh saking pundi-pundi kemawon. Sedaya ingkang kula hormati, panitia haul, sumrambahipun sedaya tamu undangan. Bapak-bapak, ibu-ibu, ahli qaryah, ahli jamaah, grup hadroh, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin, syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Dalam rangka yang baik, dengan niat yang baik dan tujuan yang baik, enjang siang menika kula panjenengan sedaya kakersakaken ngempal wonten ing menika majelis dalam rangka zikra wafati Kiai Haji Hasan Husen kalian Mbah Glondong Dipo Diwiryo wa usulihim wa furungihim. Ugi wonten ganjaranipun ingkang kakentukaken datang sedaya almarhum ingkang dipun kholi, mugi-mugi pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya saged nerasaken perjuanganipun. Amin Allahumma amin. Wedange teka. Niki Bisri niki adik kelas kula niki. Kopine ndi Bis? Nah. Para rawuh ingkang kula hormati, al-muhafadzatu 'alal qadimis shalih akhdzu bil jadidil aslah. Merawat tradisi lama yang baik. Wal akhdzu bil jadidil aslah, tapi juga tidak menutup ketika akan ada perubahan dalam rangka inovasi ke depan untuk lebih baik dan lebih baik. Kita sedaya wonten ing enjang menika nerasaken lampah ingkang sampun dipun lampahaken dening tokoh-tokoh saderengipun kita ingkang nderek para kiai. Minggahipun para wali. Wonten ing tanah Jawi. Alhamdulillah acara kados enjang siang menika ndadosaken rantai-rantai kehidupan sesama manusia baik yang sudah tiada ataupun yang masih ada tidak putus. Contohnya enjang menika ngempal wong urip karo wong urip dadi pada kelingan, oh kae dulurku kae tanggaku. Ora pedhot, nggih napa mboten, Pak? Ora kongslet cara setrume. Sing merekna orang genah dunya karo akhirat nek pada kongslet. Mulane pada kumpul kaya iki men ora pada kongslet. Tetap nyambung men main. Nggih napa mboten? Panitia ya tanggung jawab ora mung kumpul-kumpul tok ya ana medange ana madange wis pada madang apa urung ki ya. Pun dahar dereng, Bu. Kula diparingi wedang niki nek mboten diombe ya ora kepenak. Wedang kopi enak rasane, enak maning nek ana wudude. Mas Bisri niku pun apal, rokok kaya kula niku Jarum Black. Jadi mbok pilih mangke sampun cuma wis, mboten wonten mriki mangke teng wingking mboten napa-napa. Para rawuh ingkang kula hormati wonten setunggalipun dawuh ingkang kita enget-enget. Kula aturaken dhateng Bapak Ibu, pengeling-eling dhateng kita sedaya, sayati zamanun ala ummati. Yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan.
yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirata wa yuhibbunal hayata wa yansaunal mauta wa yuhibbunal qusura wa yansaunal kubura wa yuhibbunal mala wa yansaunal hisaba wa yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliqa. Bakal teko zaman ing ngatasé umatku, umat Kanjeng Nabi, wong sing seneng perkara 5 kelalen perkara 5. Siji seneng dunya kelalen akhirat, nomor loro seneng urip kelalen mati. Nomor telu seneng panggonan apik magrong-magrong kelalen kuburan. Sing nomor 4 seneng banda kelalen hisab, sing nomor 5 seneng makhluk kelalen karo sing gawe. Niki ngati-ati. Monggo kita sareng-sareng angen-angen Bu, kaya ngopo bahayane wong sing seneng marang dunya lali akhirat. Kita sareng-sareng ba'da sholah ndonga Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana duh pangeran kita atina mugi paring tuan dateng kita fid dunya ing dalem dunya iki hasanatan ing kebagusan. Tapi ana terusane wawune wawu atuh wa fil akhirati hasanatan. Ora mung ning donya tapi ya wa fil akhirati lan ing dalem akhirah hasanatan ing kebagusan maneh. Wa qina lan mugi ngreksa Tuhan dateng kita adzaban nari ing siksane neraka. Tidak boleh kita terlena dengan dunia yang sementara dengan melupakan akhirat yang selamanya. Mila para rawuh wonten ing enjang siang menika ngenget-enget zikra wafati Mbah Kasan Kusen kalian Mbah Glondong Dipoduwirya niki hikmahipun ageng ngelingaken kula jenengan sedaya men aja donya wae ayo kelingan sesuk mlebung akhirate. Dunya niku nggih penting, Pak. Sadurunge nang akhirat niku teng donya riyin. Mila piye carane fid dunya hasanah bil ikhtiar. Ikhtiar sakpole. Mila wonten ing tata lakone wong Jawa niku ana pepeling kudu ngerti sangkan paraning dumadi. Kula rumiyin nate kuliah wonten ing jurusan basa Jawa, salah satu pelajaran niku filsafat Jawa. Filsafat Jawa yang populer ngilmu sangkan paraning dumadi. Wong kuwi kudu ngerti sangka ngendi lan bakal mengendi. Dan itu terjawab kalau kita selalu mengingat-ingat kata-kata yang sering kita ucapkan ketika mendapatkan musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna sak temene kita iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Wa inna lan sak temene kita ilaihi maring Gusti Allah iku raji'un wong kang pada bali kabeh. Ketemu nggih, Pak? Wis genah ki ya? Wis genah apa urung? Ya wis bubar bae apa yuk? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita menika kagungane Gusti Allah lan bakal kondur malih marang Gusti Allah. Filsafat Jawa itu terjawab. Wonten malih ingkang ngendikaaken urip mung kaya mampir ngombe nang alam donya kuwi ora suwi. Contone ora suwe ki serupat-seruput ngeti-ngeti entong ki. Ning ya mung ora ana wudude. Kang Manap, nah niki kakang kelas kula niki. Kang Manap, Mas Aan niku adik kelas kula. Oh niki luar biasa. Orang Jawa juga mengatakan urip kaya tembang maca pat wong kuwi ibarate siji Mas Kumambang andung 9 bulan metu mijil cara tembange sinom terus enom bocahe. Bar sinom kinanti kantenono bocah nom iki ngilmu agami. Mergo bar kinanti ana tembang asmarandana iki wong bakal duweni asmara. Ben ora zina kantenono ngilmu agama. Mula pokok
perkara yang sering disampaikan di setiap acara-acara muludan, adibu auladakum bisalasi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa hubbi qiraatil Qur'an. Didik ana anak-anak ira kabeh kelawan telung perkara, siji tresna marang nabi nira kabeh, keluargane Kanjeng Nabi lan tresna maca Quran. Niki pokok. Nek wis ngerti tembang bar kinanti asmarandana, bar asmarandana ana tembang gambuh gathuk bojo, bare aja lali dandang gula, uripe kaya dandang pahit, gula legi. Hidup itu ya seperti itu, Pak. Ana panas, ana adem, ana pahit, ana legi, ana seneng, ana susah, ana normal, ana pandemi. Khole 2 tahun ora labuh. 2 tahun apa 3 tahun ya. Sing skala besar. Mergane ngormati peraturan nggih Pak Lurah. Zaman lagi rame-ramene Covid-19. Kan COVID-19 itu lughatil Injlisiyah. Wa bi lughatil Arabiyah Covid-19. Cara bahasa Arabe. Nik cara wong ari te corona. Utawa ya Covid-19. Ora oleh kumpul-kumpul. Aturane gitu nggih. Men waras. Mbok tertular sih apa maning ora oleh pada salaman. Nek sing ora salaman jamangah sih ora apa-apa, tapi nek nyong bar pengajian panitia orang sing salaman ya dadi gawe kok. Iya, wis ora apa-apa. Transfer wae transfer. Aja ngisi-ngisi nambah glondong. Mboten niki guyon nggih, Pak. Bu. Monggo niki dipunangen-angen. Jadi secara apa namanya istilahnya, orang Jawa itu harus tahu bahwa di setiap kehidupan seperti dandang gula mula sing gedhe syukure. Lho niki. Urip niku kadang pahit kadang legi wis dadi lakone. Mula aja kakehan sambat marang padha-padha menungsane, sambato marang Gusti Allah. Saniki niku wong niku kakehan sambat marang pada-pada wonge malah pada-pada mumete wong ora duwe disambati. Tak sawang-sawang dunyane saiki langka-langka wong sing bengi-bengi unduk-unduk meng masjid, nyeklekna lampu tahajudan. Unduk-unduk golete orang golet langgar utawa masjid, golet endi sing ana nobar nonton bareng. Maroko menang apa kalah ya? Nun, kalah ya ora apa-apa lah. Maroko itu dulu termasuk jajahan Romawi, Pak. Mungkin Kristen kabeh men. Kristen kabeh, jajahan Romawi itu Maroko itu. Maroko, Tunis dan lain-lain. Tapi barang ono dawuhe Kanjeng Nabi lho bare terus muslim kabeh. Banyak karya-karya ulama Maroko yang dipakai di pesantren-pesantren di Indonesia. Para rawuh ingkang kula hormati. Maka perlu sekali kita semua bareng-bareng ngangen-angen. Bu. Dos pundi kita menika waget mensyukuri sedaya peparinge Gusti Allah. Baik dalam keadaan pahit ataupun dalam keadaan manis. Sehingga kalau kita betul-betul memaknai bersyukur kepada Allah ini penting, maka mendekatkan diri kepada Allah ini juga menjadi jalan yang terpenting. Bengi-bengi tahajud, ndongakna anake, ndongakna putune, kaya gue apa ora, Bu? Lah wong anake kula wis mentas kabeh, Pak Kyai, ya ndongakna putune. Putune kula wis mentas kabeh, ya ndongakna putu sing urung lahir. Lho niki penting. Mulane wis nyini kaki-kaki ya aja ngayem-ayem. Jare anakku wis mentas kabeh lah wis ayem, aja ngayem-ayem. Malah lebih ekstra. Ini penting, Pak. Mila pokok mensyukuri sedaya peparinge Gusti Allah. Bar niku wonten tembang jenengane tembang napa? Tembang durma. Ayo latihan melakukan dharma bekti marang sapa-sapa.
Bare ana tembang pangkur pangemungkur ora kerasa wis tua wis ilang sangare wis ilang ayune wis ilang mloese dipolesa kaya ngapa ya tetep mengkeret nganggo facial modela kaya ngapa ya tetep alah wis ora menarik maning wis tua. Nggih napa mboten, Mbah? Mbok arek dandana kaya ngapa wis tua wis. Mangan peyek wis ora gotek. Lunga adoh sending mriyang. Wis tua, pangkur pangemungkur. Wis mungkur ana maning tembang jenenge megatruk gari dipegot ruweh bare terus pucung pocong buntele mori. Sing maune nang alam dunya pindah alam barzah, alam antara. Setelah itu ada alamil akhirah ba'dal qiyamah. Mila para rawuh ingkang kula hormati, sareng-sareng kita wonten ing enjang siang menika monggo kanthi peringatan haul ndadekke ora padha lali karo akhirat. Piye carane ora mung fid dunya hasanah tapi ya wa fil akhirati hasanah. Amin Allahumma amin Allahumma sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam sarang-sarang ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nurin anta iksirun wa ghali anta misbahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ingkang nomor kalih aja padha banget seneng marang urip ngantek lali mati. Ingkang nomor 3 ana jaman wong sing nang kono seneng panggonan apik lali kuburan niki nggih ngati-ati para rawuh. Apa-apa yang kita bangun ini hanya untuk sementara saja. Tidak lain kalau sudah meninggal dunia, lebok namung kuburan 2,5 meter, karangan samban-amban ditinggal lunga. Nggih napa mboten, Pak? Umat tingkate ditinggal. Gelange ditinggal, ali-aline ditinggal, jame sawahe kabeh ditinggal, bojone ditinggal. Sandangane batike jarite jarit sida mukti sida dadi sida ora wong ora tuku tinggal kabeh.
Ketika kita sudah diambil nyawanya, tinggal jasadnya, jasad dibuntel mori tunggangke kereta Jawa ruda papat rupa menungso. Tiada lain yang kita bawa adalah amal. Mila kulino ngamal soleh saakeh-akeh. Bu, sebanyak-banyaknya sesuai dengan ayat yang memerintahkan kepada kita. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala kathah. Ning kula badhe ngaturaken setunggal mawon. Wal asri innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Demi waktu asar. Wawune wawu qasam. Teng mriku Gusti Allah ngendika demi wektu sing ora tau prei. Senajan minggu prei, wektune ora prei. Esuk sore bengi, esuk sore bengi, esuk sore bengi. Tinggal turu yang ngeti-ngeti bengine labuh maning. Nggih napa mboten, Bu? Tinggal medang yang ngeti-ngeti wis bedug. Ora nau dude iki ya. Jadi demi waktu wal asri, demi waktu asar. Al wawune wawu qasam ngejarke kaya dene huruf jar. Innal insana temen setuhune manungsa. Nek cara Purworejo Sutaragan iki menungsa wong Purworejo. Wong kula niku weton kulon menungsa. Sega. Jendela. Ning nang kana lawang nang kene tetep lawang ora mungkin lowong. Oh ngendikane wonten sing Majenang nggih. Saking Majenang wonten nggih. Yang ngapak. Nang kene yang ngopok. Dasare bahasane Purworejo niku cedhak kraton dados alus-alus. Dasare makhluk halus. Nggih, para rawuh kang kula hormati. Temen setuhune menungsa iku lafi khusri njekti dalam kerugian. Sapa sing ketatrapan untung rugi wong sing wis balik. Nek durung balik menika dereng ketatrapan untung rugi mergo durung kena wajib ibadah. Tapi nek wis balik niku wis ketatrapan wajib ibadah ya ketatrapan untung rugi. Rugi ana rong werna, khosarah tamah, khosarah ghair tamah. Rugi sing sempurna wong sing ora iman marang Gusti Allah. Rugi sing ora sempurna wong sing iman ning ora pati manut. Seminggu manut, 2 minggu kumat. 2 minggu manut, 3 minggu kumat. Di Sutaragan akeh manute apa akeh kumate iki kira-kira. Akeh manute Allahumma amin. Para rawuh ingkang kula hormati. Jadi kalau ingin tidak menjadi orang yang rugi, terusane ayat nerangaken datang kita sedaya illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Siji pawitane nek kepengin dadi wong sing ora rugi kudu iman marang pangeran. Al imanu wa tasdiqu bil qalbi wa taqriru bil lisani wal af'alu bil arkani, benerke kelawan ati ngucapke kelawan lisan la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak ing dalem wujude iku maujud sapa ilallahu kejaba Gusti Allah. Muhammadun te Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah. Aila ma'budah bihaqqin fil wujudi maujudun illallahu. Lane menika lanafiatun lil jinsi tak malu amala innatan sibul isma wa tarfangul khobar ilaha mabniun ala fatih madinas bin ismula wa khobarul mahdhubun takdiruhu maujudun medang maning. Kopine ora naudud. Pokoknya kurung metu ya tak omong bae. Udude bis, ndike bisri lah. Para rawuh ingkang kula hormati. Mila kalimat yang kita ucapkan secara kontinu mengakibatkan perbuatan kita pun berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun prosesnya lama. Bu. Prosesnya lama.
Tidak 1 hari 2 hari bisa membekas di dalam hati. Butuh proses. Mila para kiai belajari. Ojo setitik le wiridan, sing akeh bar salat wiridan. Saben-saben mujahadahan lan sanes-sanesipun termasuk amal-amal tolikoan. Niku ngelanyahke lisan zikir. Sangka lati engko mlebu menjero ati munggah dadi pakerti. Wal af'alu bil arkan. Mila para rawuh saya sangat umpami kula panjenengan sedaya kok mendawamkan zikir termasuk wiridan ba'da salat dan lain-lain dan lain-lain. Tahlilan teng mriki wonten nggih. Wis pokoke ya diterusaken. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang-kadang nek kanuman dan kesel bali ngare ya golek tahlilan illallah, la illallah. Tapi nek gedange metu ya fasih dadak illallah. Illallah. Biasanya kayak gue. Nah kan orang ana pacitane ya mana illallah. Sugeng rawuh Mbak Muhsin, monggo. Monggo. Nggih. Monggo. Niki penting sangat. Lah iki temenan wujute metu. Alhamdulillah. Matur nuwun. Kula niki sing krembak udut ku malah diparingi Mbah Musin. Nek Mbah Musin jarum super biasanya niki. Shallu ala Nabi Muhammad. Mila penting sangat seketika kalau kita bisa memaknai kalimat yang kita baca akan tertanam kekuatan iman di dalam hati kita. Mung kadang-kadang mergo ora pati nggatekake mung kaya wacan-wacan biasane. Bu. Jadi eman-eman, mila penting sangat kita betul-betul memperhatikan apa yang kita baca. Oh, makna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ki maknane ngono kuwi to. Sehingga temancep tarosuk mlebu nang jero ati minggah dadi pakerti. Niki penting. Wal af'alu bil arkan. Tidak akan terwujud tanpa ilmu. Milo ilmu penting sangat kagem mangertosi iman ingkang estu. Ora sembarangan ngomong aku percaya karo pangeran, tapi harus ada ilmu yang mendukung supaya iman kita berkualitas dan betul. Milo ngaji tauhid niki wajib. Penting niki. Supaya saya dina saya ana makna. Ing dalam lampah kita sedaya, Pak. Karena dilandasi iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini penting. Mila ngaji niki minangka modal dalam rangka supaya iman kita betul-betul benar dan berkualitas. Termasuk wonten ing enjang siang menika muga-muga iso ndadekke srana kuwate iman kula panjenengan sedaya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Miftahul jannah la ilaha illallah. Miftahul jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Miftahul jannah Miftahul jannah la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati.
Ingkang pertama iman. Ingkang nomor kalih wa amilus sholihati lan padha ngamal ing pirang-pirang amal saleh. As-sholihati jamak muannats salim. Wa ma bitawa alifin qad jumika yuksadu bil jari wa fin nasbi ma. Jadi pirang-pirang amal soleh niku berarti mboten namung setunggal, keporo kathah. Tidak satu arah, dari beberapa arah dan banyak. Dan ini perlu sekali untuk menjadi pemahaman bersama bahwa amal soleh ya tidak cuma itu saja. Tetulung marang tonggo, ngapiki marang tonggo, kelebu kadang-kadang ngutangi marang tanggane. Muga-muga sing diutang lunas utange. Sing seru dene wong wedok. Wong lanang ora padha duwe utang ya. Amin. Allahumma. Muga-muga sing diutangi ya ngutangi maning ya gue. Semua perbuatan baik yang orientasinya adalah mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Lima ridhotillah. Bukan untuk yang lain. Ini penting, Pak. Karena kadang banyak perbuatan-perbuatan yang bungkusnya amal, tapi orientasi tujuannya tidak untuk limaridhotillah. Ini kualitasnya masih rendah. Tapi kalau ingin betul-betul berkualitas walaupun sedikit, limaridhotillah. Krono golek ridane Gusti Allah. Lillahi ta'ala. Derek hall, derek muludan, derek pengajian. Atau nyupport acara pengajian nyentak urun besek papat lah kayak gitu. Nyentak urun ingkung papat kan biasanya Sutaraga ini kok terkenal nek pengajian beseknya gede-gede kayak gitu. Ini mbuh ki ana besek apa ora ki? Apa ndas wedhus ya lurae? Ora wae ingkang kula hormati. Jadi wa amilus sholihat, ing pirang-pirang amal soleh, baik untuk diri kita ataupun untuk orang lain, kadang-kadang perlu. Bu, tidak hanya untuk diri kita, juga perlu kita untuk orang lain. Ngamal nggo wong liya. Contone nggo wong sing wis mbiyen nerukani kula panjenengan sedaya. Wong tuane, kakine, ninine. Contone nggih wawasan kalimatut thayyibah ba'du ayatil Quran ingkang kala wau dipun kunceni dening Mbah Kiai kanthi donga Allahumma ausil sawaba maqra'nahu. Niki penting, Pak. Jadi jurusane cetha, ganjarane ditekake dateng arwah sinten. Hadiyatan minna wasilah wa barakatan minka samilah. Lho niki nek mboten wonten nikine namung kagem panjenengan, tapi mergo ana kuncine niku wau. Lho niku kodenya itu tadi, maka pahalanya tersampaikan. Lho angel Pak niku, Pak. Mula kudu karo kiai kudu gemati, Pak. Nggih to nggih. Men cetha jurusane. Lho sing nyethake jurusan niku Mbah Kiai. Oh, dadi ora mung awak dhewe, tapi amal kita juga untuk orang lain berbagi. Nggo mbae mbiyen. Kuncine nggih niku wau. Allahumma ausil misla saubima atau saubima qarnahum minal Qur'anil Hadim bla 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 bla. Niki mboten nonton kuncine niki wau, nggih namung kagem kula jenengan. Ning mergo ana niki wau njuk cetha jurusane nggo ngirim. Nggih to nggih. Lah niku bahasa Arab Pak Kiai angel. Ya mulane latihan bahasa Arab lah angel lah. Kula muwun jenengan nggih pun mboten napa-napa wis rampung donga. Aja terus dineng nabae. Aja terus dineng nabae. Masa neng-nengan ya ora apik lah. Rampung donga ya. Ilus-luse kepriwe lah kaya kowe. Nggih napa mboten? Lho niku jane kuncine tengkol niku wau niku. Nek perkara pengajian iki mung bonusan Pak niku. Kuncine niku wau niku. Para ingkang kula hormati. Ingkang baken niku kula jenengan kelingan jurusane ngamal niku kagem menapa. Kudu sadar lan ingkang baken malih kita dos pundi anggenipun ngamal napa kemawon mboten namung sekedar berbuat tapi perbuatan yang berkualitas.
kaya dening ibadah ingkang kula panjenengan lampahi niku dos pundi piye carane ngamal ngibadahe niku ngibadah sing ditampa. Aja mung sing penting ibadah. Pak. Pak. Bu. Ngibadah sing ditampa niku piye carane awit A sampai Z selesai ngibadah itu betul-betul sesuai dengan aturan mainnya. Lho niki. Aja mung sing penting rampung. Sehingga kalau sudah punya orientasi seperti itu, maka dari A sampai Z, dari mulai syarat-syarat dan lain-lain, sampai rukun-rukunnya itu selesai dengan sempurna. Insya Allah, muga-muga saged. Allahumma, mila kula panjenengan sedaya sampun ngantos ahli pengaosan, ahli ngaji, tapi amal kita sedaya menika amal ingkang tidak berkualitas niku sampun ngantos. Bagaimana caranya? Amal yang kita lakukan itu berkualitas dan ada maknanya, ada manfaatnya dan betul-betul sesuai dengan aturannya. Muga-muga saged. Amin Allahumma amin. Pun. Ini keterangannya dawan niki sawan niku. Wa amilus sholihat. Wa tawasau bil haqqi, gelem ngelingna pentingnya barang hak. Al haqqu mir rabbik. Perkara sing bener. Mula rumiyin menika rikala Kanjeng Nabi wonten ngadepi tiang-tiang Mekah lan tiang-tiang ingkang nderek dhateng Kanjeng Nabi. Wonten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, wal ya'lamal ladzina utul ilma annahul haqqu mir rabbika fayu'minu bihi fatuhbita lahu qulubuhum wa innallaha lahadil ladzina amanu ila siratal mustaqim. Wong kuwi yen kepengin dadi wong bener niku telung perkara. Siji, wal ya'lamal ladzina utul ilma annahul haqqu mir rabbika. Nganggo ngilmu sing sumbre menika sedaya saking Gusti Allah. Ayat yang pertama kali turun belum membahas sholat, zakat, puasa, haji, tapi membahas tentang ilmu sebagai pondasi kehidupan. Ayat Iqra menika makna ingkang lebet inggih menika migatosaken pentingnya ilmu sebagai pondasi kehidupan kula panjenengan sedaya. Bu. Mila leres sanget acara haul menika ditutup kanthi pengaosan. Menika sangat jumbuh kalian dawuhipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sepisanan mandhap. Ilmu. Dan Islam itu berjaya karena ilmu. Sampai hari ini masih eksis itu karena ilmu. Dan jangan khawatir masyarakat Sutaragan, stok para akademisi pesantren banyak. Di saat medsos gempur amaliyah orang-orang Nahdiyah atau orang-orang NU sing jare hol kaya kiye ora pas dan lain-lain mulutan tetek bengek, ora usah gubris melu kiyaine bae. Cocok mboten, Bu? Mereka garek melu kiai YouTube apa kiyaine dhewe? Non? Alumni pesantren yang hari ini di Indonesia semakin banyak di mana-mana. Itu aset bersama, Pak. Dan insya Allah mboten usah bingung, mboten usah wigah-wigih. Mereka siap menjaga akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah di Indonesia lewat thariqah besarnya yaitu Nahdlatul Ulama. Mila NU wonten ing Sutaragan menika insya Allah aman ketika masih banyak para kiai dan alumni pesantren di dalamnya. Allahumma masyarakat kados kula panjenengan namung nderek sendika dawuh dan yang betul-betul dari A sampai Z awit lahir cekeker tekane wong mati wis ora nang alam dunya sing gemati golek ngopeni ya mung NU.
Dalam Nahdlatul Ulama para kiai betul-betul total ngawal masyarakat, ngawal para santri. Wong meteng didongani. Gitu nggih. Sing meteng tanggane kiyaine melu ndongakna. Non, melu metengi melu ndongakna. Lahir brol berkah selawat dongani maning. Mila tradisinya selamatan niku nyuwun selamat. Berapa dalil banyak sekali sodakoan. Sodako lek dafngil bala, kenduren daharan dipun aturaken. Tidak cuma itu, ketika sudah mulai beranjak dewasa, bahkan sampai orang itu meninggal dunia, para kiai juga merenah ke para santri. Jangan sebatas di dunia saja. Kalau sudah meninggal pun ayo dikateke dongani, gitu nggih. Ini hanya di Nahdlatul Ulama. Mila sing mantep dadi wong NU. Sing mantep dadi wong NU. Para rawuh ingkang kula hormati. Monggo kita angen-angen sareng-sareng. Kita angen-angen sareng-sareng. Menika penting sangat, Pak. Wangsul dateng pentingnya ngilmu minangka dadi pondasi. Jumbuh kali ayat ingkang sepisanan mandap. Mila para rawuh ingkang kula hormati, orang kalau mau benar harus dengan ilmu. Yang kedua iman, yang ketiga fatuh bitalahu qulubuhum, resik atine, dan pembersihan hati ini jarang sekali kita itu betul-betul melakukannya. Ana nek kowe wong mung seneng ngetutke rasa, ora tahu ngolah rasa. Nggih napa mboten, Pak? Bu. Anane wong niku saniki mung seneng ngetutke rasa ning ora padha gelem ngolah rasa. Kamangka nek cara tiyang Jawa niku wong Jawa kudu ngerti patang tingkataning rasa, siji ngilmu rasa, rasa sejati, sejati ning rasa, rasa sejati ning rasa. Niki sak semester dhewe niki, Pak. Niki mboten perlu kula terangake, sanes wekdal malih niki. Ngilmu rasa, rasa sejati, sejati ning rasa, rasa sejati ning rasa. Ngolah rasa niki paling angel. Mila wonten pembahasan khusus babakan hati di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali membahasnya itu sangat detail. Mulai penyakit hati dan obatnya. Karena ini menentukan daripada kualitas perbuatan kita. Dilihat daripada isi hatinya. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sepira kualitas atine kula panjenengan sedaya. Mila sakwise duwe ilmu, loro iman, sing nomor 3 resik atine. Dan insya Allah semoga kita dalam pertemuan pagi siang hari ini membuahkan hasil dari 3 hal ini sehingga betul-betul menjadi orang yang berkualitas. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang kula hormati. Maka ada pengendikane Kanjeng Nabi yang tadi kita sampaikan. Ono wong nang kono seneng marang panggonan apik lali kuburan niki eman-eman. Karena ketika kita melihat kubur di situ kita akan ada sedikit kesadaran kadang-kadang walaupun ora kabeh. Ur kuburan aja, oh kayak kuburane kakine, pol-pole kaya gue. Ning sing sadar temen aja, oh iya nyong esuk nang kene. Anak zaman sing nomor 4 wong seneng banda kelalen hisab. Sing nomor 5 anak zaman wong seneng makhluk kelalen karo sing gawe. Niki nggih medeni. Mila kembali kepada kebenaran yang hakiki. Mari kita sareng-sareng nderek guru-guru kita sedaya ingkang mugi-mugi mawon saged nedahaken minangka wasilah mangertos hakikat kebenaran yang seutuhnya. Yang keempat watawasau bisabr, ngelingke pentingnya sabar dimanapun dalam keadaan apapun. Inda wujudi ni'mah, indal musibah, ala ta'ah, anil maksiyah. Sabar nalika nampa musibah, nalika nampa nikmat, nalika nglakoni taat, nalika kula panjenengan sedaya dihadapkan dengan kemaksiatan. Termasuk pada kesempatan pagi siang hari ini
sabar kula panjenengan sedaya nenggo acara awit wau dumugi samenika niki ganjaran pahala yang luar biasa. Jagonge wong ngaji dibruki ganjaran lan di ngapurani dosane. Allahumma amin. Kita kelingan Pak, rikala Kanjeng Nabi rumiyin menika tindak saking kota Makkah tumuju dateng kota Madinah. Kaya ngopo adohe Mekah karo Madinah ditempuh dengan menggunakan kendaraan seadanya. Mandek di beberapa tempat sampai di kota Madinah dipethuk dening para sahabat. Tola'al badru metuk raweh Kanjeng Nabi, tola'al badru min saniyatil wajaba syukru ma da'a lillahi da. Kanjeng Nabi nitih unta songo-songo bungah nampi rawuh Kanjeng Nabi, kula aturi pinarak wonten gubuk kula, kula aturi pinarak wonten gubuk kula. Jawabe Kanjeng Nabi, apa jare unta sing tak tumpaki? Tindak untane mlampah tumuju dalem sahabat Ayub Al-Ansori. Mboten dangu dawuh Kanjeng Nabi ndamel masjid, nggawe masjid. Masjid Nabawi dibangun sebagai peradaban bahwa Islam itu paling pokok, itu mengedepankan peribadahan ngadep marang Gusti Allah. Niki pokok. Mula masjid sik digawe. Wis bangun masjid, Kanjeng Nabi lalu mengadakan kompromi dengan orang-orang Madinah. Mergo wong Madinah ana wong Islam, ana wong non muslim. Ana wong Islam mergo mbiyen sowan Kanjeng Nabi di tahun-tahun sebelumnya. Ana wong non muslim Yahudi. Wong-wong sing diajak kompromi kalian Kanjeng Nabi musyawarah kon brayan bareng cocok. Mula terjadilah piagam Madinah yang mengajak untuk hidup bersama-sama supaya sejahtera. Al-muslimuna min Yasrib wal muslimuna min Quraisy wal yahud wa man tabi'ahum wa lahiqu bihim wa jahada ma'ahum innahum ummatun wahidatun. Sepakat brayan bareng, urip bareng sehingga terjadilah Madinah. Ingkang wawunipun Yasrib, naminipun lalu berubah menjadi Madinah. Sampai 8 tahun Kanjeng Nabi wonten ing kota Madinah, kangen kota Mekah, kondur dateng kota Mekah. Tiang-tiang Mekah menika ingkang rumiyin mungsuhi Kanjeng Nabi, sumerep Kanjeng Nabi kalian para sahabat cacahipun kathah gilapen. Gilapen niku cara mriki napa, Pak? Keweden. Bu, keweden gilapen. Meru wong Islam akeh banget cacahe, wong-wong kafir menika sama keweden. Mergo Abu Lahab, Abu Jahal niku pun sedo. Wis mati lah, wis modar. Hari Abu Sofyan CS. Kanjeng Nabi lajeng ngendika man dakhala baitahu wa aghlaqa baba baitihi fa huwa amin wa man dakhala Masjidil Haram fa huwa amin wa man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin. Semua yang ada di Makkah dijamin keamanannya, tidak akan ada balas dendam. Loh niki Pak. Sikap yang luar biasa Kanjeng Nabi dateng tiang-tiang wong sing biyen nglarani, ora balik dilarani malah diapiki. Menjadikan terbukanya hati sehingga tidak lama mereka lalu masuk kepada agama Islam secara bergerombol-gerombol. Mila turun ayat idza jaa nasrullahi wal oraitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaj. Berbondong-bondong melebihi Islam. Sikap yang luar biasa yang dicontohkan oleh sosok Kanjeng Nabi pungkasan yang menggambarkan tidak cuma tokoh agama tapi tokoh pimpinan yang perlu sebagai suri toladan kula panjenengan sedaya. Saengga wonten ing enjang siang menika para rawuh ingkang kula hormati, kebesaran-kebesaran Kanjeng Nabi mari kita tiru supaya hidup kita berkualitas. Begitu juga pendahulu-pendahulu kita. Almarhum panjenenganipun Kiai Haji Hasan Husein, Mbah Glondong Dipo Duwiryo
tokoh-tokoh yang mendahului kita. Mbah Glondong niku rak lurah zaman riyin nggih. Ya lurah kagungan putra Mbah Hasan Husain niku mantunipun nggih. Mantun apa putra? Mantunipun. Ingkang dzurriyahipun menika kathah dus pun dilampah sae ingkang sampun kalampah saged dipun terasaken dening putra wayah. Allahumma amin. Mila ingkang baken ilmu sebagai pondasi. Nderek ngemutaken lan nderek ngajak monggo ilmu sebagai pondasi kehidupan kita supaya hidup kita berkualitas baik di dunia ataupun di akhirat. Amin Allahumma amin. Niku mawon ingkang kula aturaken boten usah kata-kata sekedhik mugi-mugi manfaat lan hikmah haul zikra wafati Mbah Glondong diwilya kalian Simbah Ki Haji Hasan Husain ingkang kalampah wonten ing enjang siang menika mugi-mugi ndadosaken pepenget dhateng kita sedaya. Pentingipun kita menika dados tiyang gesang wonten ngalam dunya supados gesang kita berkualitas, hidup kita betul-betul bermanfaat dan sesuai dengan apa yang Allah dawuhkan dan Kanjeng Nabi contohkan kepada kita semua dalam kebaikan. Amin Allahumma amin. Sehingga dapat meneruskan perjuangan pendahulu kita dan bisa menjadikan lantaran apa yang kita lakukan ngenteng-entengaken para ingkang sampun kapundhut menika sowan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma mboten saged matur kathah donga saking Mbah Kyai mawon. Syukron dumtum fil khairi wal barakati wa najah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.